Yo, here, here, yo, yo, yo,
gebiar cahyane rembulan wahyune yo nyinari gebiar reok setia kawan. Yo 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 nuwun dumateng dek para rabu sedayan nggih masyarakat dusun Kedawung Dringu Padang Lumajang umumipun. Selamat siang, selamat berjumpa kembali dengan keluarga besar kami, keluarga besar Reok Setiakawan. Saya dari dusun Kalipepe, Bapak Jai. Oh yeah. Siang mangken alakoh areng sareng utawi nyambut gawe bebarengan. HM Putra Audio Sound System saking Kedawung Dringu kagunganipun Mas Hafid. Ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan. Ardis video syuting Mas Eko Uke saking Jawan Lor Sukodono. Para Rabu pagelaran Reok Setiakawan dipun undang otaba dipun tanggeki Bapak Sulit otaba Bapak Firman, Ibu Sulit otaba Ibu Firman sekeluarga kangge nagaparsa acara selamatan nggih menika putra-putrinipun Adik Siti Nur Afifah dengan Mas Gibran nggih. Para Rabu panjenengan kawula atur mirsani tos pundi gebiar-gebiare Reok Setiakawan kember empang nggih. Toreh dak Bapak Sulit otaba Bapak Firman putranipun panjenengan toreh saya dadi kemantan penompak Reok Setiakawan iring-iring dari luar kami beri gending mama pambukane gending dikai cengkir gading mama dados. Oke, semoga putra putri ini pun Bapak Sulit Ibu Firman monggo sing dados pinak kemanten monggo ditumpakno saka njaba nggih gere-gere. Hendra, kemateni. Ayo panjai sing nganggur dijopok nak kemateni nak.
kono Sekar-sekar gending jangkir gading gendinge wong menek kono yang lain ngemliyang piring tangan lalu ya kalungan sutra yo menek ana pendek kono undu ono awas hei sasa tayangan lembean ikal-ikal yo Ni padha garing tirandur jalar kampung yen mayani awe-awe kaya perawan nenek apa ana sanabai sekar-sekar gendeng cekir gading gendinge wong menek kondo apa yang layu ngamliyang piringe sakampung siji senolu siji lalu minang yang kalungan sutra benek ono pendek kono undu ono sekar-sekar gending cekir gading gendinge wong menek kondo siji senol siji watu midang ya kalungan sutra benek ono pendek kono undu ono terus penumpang nggih putra putrina Bapak Sulin Ibu Sulin nggih jek sampai beda saya ketinggalan nggih penumpang terus saya pacake kemanten nggih beri gending sak lajengipun mama nabur uya nong segara sing ana artine paran-paran mama
Monggo terus ditumpakno nggih putra putrinipun Bapak Sulin utawi Bapak Firman nggih aja sampai wonten sing ketinggalan nggih ing siang menika pagelaran seni reok Setiakawan nyambut gawe bebarengan HM Putra audio sound system saking Kedawung Dringu kagunganipun Mas Hafid nggih lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono nggih promotor si kembar Mas Arsa sesarengan Mas Ardi nggih gending saklajengipun Mama niki wonten pamundutan saking keluarga besar nggih saking Bapak Sulin niki yatrane 20.000 Mama gendinge Kendang Kempul Banyuwangi Mama Mak Kualon Mama dados
Allah. Eh. Aduh, mama. Aduh pama. Monggo terus ditumpakno nggih. Mas Duplin, terutama kemanten dhisik dituwukno dhisik ya. Mari kemanten terus ponak-ponakane Bapak Sulin utawi Bapak Firman nggih. Gending saklajengipun Mama niku bapak nyuwun gending nopo? Oh, gending anyaran nggih ngalih nyang Mbak Cesa nggih. Gendinge selendang biru nggih. Dados Ku
Yo yo yo. Yo yo yo. Mama Mona. Dalam. Digoyang dong alon-alon. Selendang biru nggih, pamundutan gending saking derekipun Bapak Sulin, Bapak Firman nggih. Gending saklajengipun pamundutan saking Bapak tuan rumah nggih. Tapi saderengipun kula sukani gending malih nggih niki wonten pamundutan nggih saking keluarga besar Bapak Sulin Firman nggih. Kula selaku wakil saking Bapak Jai nggih saking Kali PP nuwun agunging pangaksama nggih matur sembah nuwun nggih dumateng Bapak Sulin utawi Bapak Firman nggih sampun nekakaken reok Setiakawan saking Kali PP nggih. Kula badhe nimbali ingkang Darma Gati utawi sing duwe gawe otabeh senangge nggih. Jugen dek tantre tenam Bapak Sulin Firman menapi bedegi para bapak-bapak, ibu-ibu kaula toren miyos dek pagelaran nyumping otabe nyawer mama tunami nggih, terutama Bapak tuan rumah Bapak Sulin sesarangan Ibu Sulin nggih. Kambi grik gending senyaman mama gendinga selingkuh terus Semangga Ibu Sulin. Ampun ngantos selingkuh nggih. Ayo sing pinggir kulon
areke mumpung gelem ndak usah didukno le ya. Ah, nggih. Alon-alon ae wis ndak usah digoyang sing gawe cuani iki. Nggih, sumangga dumateng Bapak Sulin, sesarengan Ibu Sulin, nggih. Kula aturi minggat teng panggung pagelaran nggih. Nyuping utawi nyawer mamatun nami, nggih. Yen mas aku wis mati mati. Lara-larani wanita yen diwayu. Iya. Ingat kini, ikani pengen bocah. Sabek bebe tangan apa Bang? Bebe tangan apa? Ya tarep rapi. Ayo tuan rumah yang dhuwur dhisik Ngene dijote. ati, mari kena karepku. Iya. Timbang selingkuh luwih kecewayu. Apa kowe ora gelem ngapusi? Aku jajan nanging kowe ora ngerti. Ora kuat mas, aku ora kuat cemburu sampeyan dina. Pancen angel ati, pancen angel terpek ati kancana. Apa ana mas tuladhane coba wanita nganti rene dek rene nyedak otak ya sepatu jaya Iya. ini ada Iya. apa kowe ora seneng tak gongi Iya. aku datane ning ngarang ati. Iya. Cek wayo Nggih, terus monggo ditumpakno nggih. Tantretan dari Bapak Sulin juga Ibu Sulin nggih, kan penakan jek sampai bedese ketinggalan otabe
aja sampai bade saya tak nompak kudu nompak kabeh nggih. Beri gending salajengipun mama neka pemundutan dari keluarga besar Bapak Sulin nggih. Neka Bapak Marhono. Mari neka beda boleh saya minta lagu dari mas-mas saya beda Budi. Neka Bapak Marhono apakah ada agin terus terutama Bapak Sulin neka soronompak nggih. Bi Bapak Marhono Bapak Sulin soronompak riok boleh nggih. Gending nyaman kendang kempul Banyuwangi gerajakan Banyuwangi mama datos tare Bapak Sulin nompak riok boleh. Yo Dumateng Bapak Sulin numpak malih nggih. Mas Duplin, Bapak Sulin golek ana Mas Duplin.
Nggih, terus penopak nggih neka badhe pamandutan boleh nggih Bapak Sulin digengken numpak malih nggih gantian ndak apa-apa sing nyuwun nggih. Ya, terus Bapak Sulin ditumpakno maneng pamundutan dari Bapak sinten? Bapak Suaji nggih, monggo Bapak Sulin ditumpakno maneng. Gending salajengipun mama pamundutan saking bapake nggih sing wonten burine terop nggih. Lagune penak coba ngali nyang Mama Siti digawe gending meduran Pepe Kalompang dados. Ayo Mas Jupli. Bapak Sulin ditumpakno malih. Ayo kemantene ditumpak nole. Os, Pepe Kalompang bibir jeruk saloni
terus menopang nggih nika Bapak Sulin utawa Bapak Firman nika menyenengake dekan penagana sedeje nggih penopak reok setia kawan nggih gending salajengipun Mama ngalinyang Mbak Cesa nggih pamundutan saking bapake dhisikno nggih bapake sing nimburine pentas gendinge penak kendang kempul Banyuwangi impen-impenen Mama dados tak apa-apa Bu ayo joget terus le Bu. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Masih bersama setia kawan original. Oke. Saking Dusun Kali BP. Bapak Jai. Oh yeah.
Nggih. Monggo terus ditumpakno nggih. Putra-putrinipun Bapak Sulin, Ibu Sulin nggih sesarengan ponak-ponakane nggih. Terus ditumpakno nggih gending saklajengipun Mama niku pamundutan saking ibuke niku wau pundi? Hah? Ibuke niku sing joget niku wau pun bayar nggih. Hah? Salumik dhisik. Nggih ngapunten nggih. Soale adan apa nira? Nggih, sik break dhisik soale sik adan nggih. Adan mandeg dhisik. Nggih. Mandeg dhisik nggih. Adan nggih. Diukno dhisik.